Kaya
Maju. Ceritane mang piye? Sing rasa sapa? Adone ora ngono. Cilalu. Nek wani iki lho maju. Maju tuan. Ayo. Maksudnya takut
maju toh. Tak kira maju kok tak nyeprot ape. Weh tunggu apa piye? Lah mau apa sate? Sama. Weh. Weh. Yo, anakku wis satu apa? Weh, ora tak gugup-gugupi. Lah piye? Jenenge tak semangati. Makin suwe semangat kumpulmu. Kaya hari kemerdekaan iki disemangati. Ayo. Semangat dan dasku keteko. Merdeka. Yes. Gila. Hei, cuma ki sing mati ngono lho, Mbak. Aja ke sini-sini. Piye nek? Tak semangat malah jungkir lho. Lah kowe tuh mau nyemangati nek. Mbak. Tak menapa? Lah tak sama aku mayit apa piye? Aku ora salah partai anak. Tak contone. Ya wis. Delok. Pamu delok. Delok pamu. Enane kuat pengake teko ayo. Pak aku dhewe. Apa nek? Lah tepuk tangan. Tepuk tangan lah apa? Apa ada tepuk tonton buat dia sampean. Jajal kowe. Wes menang. Sikat tangan di nomor lah. Weh, Apa
iki aku. Aku mending ngarep. Estung. Wah, apa? Kowe iki lha apa? Ngabeni iki. Yo apa-apa. Omongan sing tegas. Ngapain lu kesempritan pemujang lapar gitu? Ora ning ngono mari pakai man bodrek. Ayo. Hei, kok benar iki banter sing cecok. Wes no. Iki nak cecok ya, Pak. Piye? Komandan peleton kita omongan sing tegas. Lah yo, sing cecok. Wes, omonganmu lho. Lah yo, cecok. Sapa? Kowe. Lah yo. Kowe lha apa sing cecok? Sapa? Kowe. Lah yo. Nah, lah yo nah. Sing cecok, Mas. Ya. Lah ya. Hei, gak. Apa kok? Hei, sampean bisu cek ya. bro. Bagus. Goblok kamu gak gelem. Tak siap bro. Resa tonyo kowe. Ayo. Kowe yang mugel. Aku nek piye? Piye? Terima iki apa? Piye? Ana semoro. Cek, Ana semoro. saiki ngene. Piye? Ora tantangan. Piye? Tanake. Sopo sing wani satu merjoni sor kene? Hah? Kok bakal disawe? Tenan ora. Iya. Ora ngandel. Alah, Ora ngandel kowe. ora ndel. Tak kowe ibu-ibu lho. Ibu-ibu. Ibu-ibu. Jangan. Oh, jangan. Tadi apa, Lon? Tadi apa? Acara Mama Didi. Ayo. Mari ora. Rasa sumber. Piye? Terima salto rene mrono. Yo. Rasa ambil. Piye? Apa iso? Iso. Hei, kowe iso ora? Ya. Piye? Oke. Sama dong di sini, Mas. Sama dong.
Apa kuwi? Eh? Apa? Hei. Kowe iki wis tuwek. Kene. Nanti blok. Ora apa-apa, ora apa-apa. Lah kowe ngomong ngono. Lah kowe dhewe ra tolong delok. Males. Hei. Janjine mengisor. Mengisor kok. Kene. Anakku cilik. Kowe mau tenan. Mau tenan. Oh. Mau kowe. Sakit ora sok
bilang-bilang kemoyo. Ayo. Untuk pisang mana? Sopo sing ning dhuwit papan kene. Sawan. Lah dong dibantu ya papan. Ayo. Ais. Wah. Awan. Ora terima posen. Tak kembali papan kene. Iya. Ayo, tanda dan papan kene. Ayo. Wow. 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 Wow.
disinggahno. Oh, mesti katok matane. Yen ngomong tekan rek. Pak. Hei, Tapi ya. wis ora sabrang. Lah piye jero? Konconan ae. Kancanan. Ya, aku wis kesel. Wis bolos saiki. Ya. Enak. Saiki bolos kok. Api le. Sama gini ya. Enak. Nah iya. Saiki bolone. Yo, motor yo ra iso ah. Ora iso. Mosok ke golo piye? Oh, gila. Apa? Apa? Balik putang rumah. Aduh. Alah. Sampun rakon rumah. Tulung. Panas. Tulung. Panas deh. Tulung. Aku tolong. Tolong aku. Aku aja mau tua. Kancaku. Kok ditutup ki piye?